Kok kata-katane nyemelangi to iki? Lah pripun? Makek binek kelaben lakek. Heeh. Oh. Lakek ya apa? Mbah. Alah gayamu ora ngerti. Ngerti kowe iki isih bayi takon-takon. Alah, saka mripate ngapusi. Alah, tak omong engko tak omongi nang omah wae. Ya arep ngandani piye ngono lho carane. Ya nganu wae Pak De. Intine wae. Oh, ora ana intine lakek iki. Ra aman po? Ora aman, ra apik. Sesuk wae nek wis gedhe ngerti dhewe kowe. Lah kula pun gedhe. Gedene semono kok lho. Wis semester 1 kok. Engko tak tekon wiyaga wae. Oh, takon wiyaga malah kedrawasan. Piye kok kedrawasan? Ah mesti le ngandani terang benderang kok ya. Iya. Takon apa kowe, Nduk? Lakek oh, ngene iki lho.